Penganong Papua. Plok sih ganongane. Prosoku mulai pertama mau lho. Nek plok sih. Rene kon ganong Papua ya temen rek. Delon di Papua. Kon tak delem mong gano kono ning kene. Gak mrono blas. Kon mau dipanas ta kon? Ya panas, Mas. Penontonnya lo ngiyuk kok. Aku kon panas. Penontonnya gak apa-apa ibu-ibu goblok. Nah apamu yang kene tengah-tengah kono lho. Main kono kene ae. Kono iki lapis nang mburi ae. Hah? Yo ning kono. Awas ana nang mburi kon Papua iki. Ayo Mas, pukul yo. Terus tengah. Ayo, kono. Wah, gimana? Aturan lo sing kono lo. Kon iki joget apa aja baris kon iki? Ngono. Kaya mau ning kene lho jogete goblok. Oh, gendeng. Sopo sing lama? Kon Papua iki genar ta joget. Yo, gak ono salto dhisik jan muwe. Salto kuwi jaluk saweran. Yo. Loro kok oleh. Nek kon salto gak diukur gak oleh. Yo. Woi. Satu, dua, woi. Wah, ngono. Terus, sawe terus. Ini tiga dani kok. Oh niku ada jago jadi susu ta. Lu gila nih kan mangan bongkotan jelek. Apa cokotanmu? Ayo baper. Wah bagus kau udah dikar ya. Kau nih kenapa cokotan ceplok abe lu? Wis layu Mas. Wis layu mangkakno nek durung main iki jadi benakno dhisik.
Cenena. Kok ndek kanca ta? Iki rekan apa mlaku-mlaku ning mall. Ning mall. Gak apa-apa kaya bapake arek-arek lho. Ono bapake arek-arek gak? Ono bapake arek-arek. Kon duwe apa? Kon ndi? Salto dikei saweran. Lho ono lutu ya mikir utul. Apa? Lho kok iso jalan ning aku? Goblok arek iki. Kon njaluk saweran bareng-bareng wong loro. Kopi anak Bang lho enggak. Tol goblok. Kok lah ya wis kok. Lah apa jalan saiki? Kon nang ngene nak gak ijen. Duwe kanca. Sopo? Lho. Ana wong loro. Akeh. Iki palsu ta agitmu? Iki asli goblok. Anung iku gagah. Gagah. Gede wae. Lek penak. Lho, lemu. Kon piye? Kon iki ganongan jare dikai gagah. Gede. Lah iki wetenge sing gede. Sing pentingan gede. Ya, seperti gede. Kon iso gak kaya kancamu iki? Iso lho mau. Gak enak. Ya. Iki contoh rek. Dik, kayak contoh. Koncone akeh kon. Koncone akeh ya. Oh iya pengganong tok sing waroke. Tenang ae. Ayo waroke nang ndi kabeh iki? Ayo rene. Pan. Ayo. Iya, kayak contoh. Ayo kono iki lha apa kono iki ana contoh kono lho gentong iki. Lho kon sik. Ayo. Pukul. Egar. Ojo deleng ae kok ya. Egar wis pada delenge. Betul. Ayo. Oh, waroke golek wis dipanah. Kan terus endi? Warok lono. Mas, kasih contoh olahraga ya. Salto ke depan dulu, ayo. Woi, 1, 2, 3. Woi, 1, 2, 3. Woi. 1, 2, 3. Ayo, harap. Hemat. 1, 2, 3. Ya, alam ayo. Ya. Ayo. 1, iki Itu mau apa? Pocongan. Apa? Kok pocong. Oh, re, menang. Mamulo kayak ono contoh. Ben ngerti arek iki. Kayak ono contoh ta, Mam. Ojo ngomong tok ae. Kabeh iki ya iso lek ngomong tok. Iya. Iya. Pengendali ya iso. Sing nyegong ya iso. Sing lompret ya iso. Iki nom. Kumbae kawa. Kawani aku. Ayo kok kayak contoh ngomong. Iya. Ayo Mas, pokoknya Mas. Bener aku gatel iku.
Cek. Kamu, hop. Hop. Ana salto mengguri geden uteng yo. Langsung ae dajal salto ngarep sok, Kak. Ngarep. Iya, ngarep. Ojo wis jelas gak iso. Langsung dajal ya. Sok, Kak. Ojo insyaallah batuk iso tak, Kak? Ayo pukul. Si banter lu ya. Satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Angkat tepuk tangannya. Satu. Hop. Dua ya. Menang tepuk tangan tok. Lah kok balik lu godet. Lho, kok tak usah itu, Det. Lho, kok sok kesel ya? Nek kon kesel ning omah ngene goblok. Lho kena takon apa? Lho, sapa kon mlayu? Salto si bantar. Tarik. Iya. Tuono, Mam. Tuono. Ya ya ya. Ayo balik, Mas. Balik. Oi, satu. Cuk ngelu dah suwe. Gak tau ngelu. Kon iso gak? Koyo aku. Awas kok gak iso ya si banter lho ya. Ayo Mas pukul. Satu. Dua. Dorong goblok. Satu, dua, tiga, ayo. Satu, dua, tiga. Takut le awake. Apa sih Mas? Enak le, yo kuwi duwe. Terima kasih ya, Dek. Apa, Mas, Dek? Apa? San malah Pak, nggonek malah Pak. Apa? Iya, Nak. Mas Mam. Tambah lu gulung-gulungnya kon mau lapo? Salto. Ana, Mak. Glundung iki. Kaya tong glundung. Jaret kon bater. Si banter kudu mlayu neblok goblok. Salto e. Lho ana menang tepuk tangan tuh. Glundung mak gedhe. Jaret kon sing bater, Mam. Nek ngono tok ya kabar cilik iso, Det. Liyane. Oh, dalu liyane. Sing dhuwur. Ayo Mas. Salto lepas tangan. Ya, pukul. Salto miring lepas tangan. Ayo. Satu, dua, tiga, tembus. Oh no lo, iso kak. Iso yo. Nah, ayo.
Ayo. Bisa kan yo? Pakai hitungan aja. Oi. 1, 2, 3. Woi. Yo. Enak. Ya. 1, 2, 3. Woi. Nah, Evan. Enak rare ini. Kono. Ya, motoran lewat. Gampang rampok. 1, 2, woi. Ya, ngono lho. 1, woi. Hop. Ayo. Goblok. Kancamu iki wis mari. Ganti awakmu. Kenapa lho, Go? Ancang-ancang, Mas. Ancang batumu wong lungguh ancang-ancang. Oh, kudu ana. Ancang-ancang. Diangkat dhisik. Ku jenenge wong lungguh. Ajane ancang-ancang. Ancang-ancang iku mrono goblok satu juga ancang lungguh. Oh, kalau dolan foto-foto. Wani gak? Oh, awas yo gak wani. Ayo, pukul. Ayo. 1, 2, 3. Iku nek nangis ya apa? Mau lapo gendong barang. Sampai nangis, Mam. Hah? Iku wis mari teko kono mau. Ya teko kono rene lapo kono rono. Si banter lho ya. Ayo. Kowe kon ku oleh. Ayo rono kono. Terus mundur. Pokok Mas. Oleh. Tar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, Ejek. 2, 3. 1, 2, 3. Ejek. 1, 2, 3. Oh, harus genting. Dalam boleh. Loh. Hei. Duh, lapar wis endi. Ya Allah, mangap-mangap bintang-bintang lho. Dek. Hei. Dicilin. Cilin kakean arek iki. Yo ngono lho, ngene pikir. Iku gabur iki lho. Ora celon-celon. Oh arek tongok tambah merono. Itu wis ya cangkemku tambah merono. Dek. Nyaut iku kok dulu takon salah dodolan mari ngene. Oh, kon mari ngene. Iya, kalah ya. Kalah nek wiwi. Lho, kok tambah gak balik pisan iki? Iki tambah gendeng arek loro iki. Hei! Oh, jan. San, kon gak balik gak apa-apa, bunder ae wis. Lon, oleh duit, oleh saweran hari. Apa sih? Kon jaga pintu oleh ah? Gak ono, itu apa itu? Kok gak ono? Lah kon coba nanti. Ngomong gak ono, kok iku apa sih ini? Lalu duit. Hei! Itu loh goblok. Hei, gaji lu. Terus no, kok tak dapat
Des. Terus. Nah, terus. Sun. Hei, sawer lo. Kita Des.